Paras panjenengan kathah sanget pamitri budaya ingkang sami para monitor tertentu ingkang mapan wonten ing Kali Jambe wonten ing Kedung Ringin adi kulaneng Dik Maman Mas Gendut kepareng panjenengan nderek mayu bagyo tetembangan panjenengan kathah ninggal katresnan Mas Gendut tak suwun kanthi lodange penggalih ayo Mas Dut oke banget sing para ngersake piye to kirik dadangi Mas Sasmo Argeng Swasono ayo Mas Sasmo tak suwun mapan wonten selingan panjenengan nderek mayu bagyo tetembangan sawet awis engko Mas Sasmo Jih, matur nuwun Mas MC. Iki nyanyi apa iki? Lah, dina Minggu. Ya anake sapa ya? Nah, karo sing ayu kuwi ya. Ya ngadeg ya. Lah iya. Anake sapa? Besok wengi Lilani kowe pamit lunga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati ana bojo ning omah ngenteni
sawang tonggo emoh nyawang aku wis emoh nampo rakelingan janjimu semono. Katinggal ingkang kepareng beksa sampun telas kantun seragindan Mas Gendut iki iso ra iso panjenengan mriki Mas Gendut okeh banget sing ngersake lelagon ninggal katresnan anu Nduk Rin ayo Mas Gendut. Bal-balan laren. Ayo Mas Gendut pergi sik. Kajake selakuku jare. Ayo Mas Gendut, oke banget sing ngersake panjenengan. Lagune ninggal katresnan. Eh? Ayo diaturne to, ninggal katresnan. Bareng monggo Wisnu Laras. Para menteri budaya ingkang wonten ing Jawi wilujeng miarsaken wilujeng midhangetaken. Nduk Rin, Nduk Rin. Kok sop kapan ngadek kabeh ayo joget ngopo rek polah li tas e kok bocek ya ayo polah li ayo li pengen kro goyang li ayo Sri. Tontik riril wae ae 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 irung oleh jembir ben ketok mas aja lali lo lo lo
Sisri bergoyang. Saiki saya kendel. Geser ke kiri. Saya kendel. Geser sik. Ke kanan ke kiri. Geser sik. Lah. Ya gak matuk ini. Gak matuk ini iki. Gak suka aku. Protes iso. Aja sembarang wong ayo. Yo. Di Bagong kembali nyanyi. Eh sik aja lungo sik, aja lungo sik, aja lungo sik. Ayo, Dik. Oh, garwane wong liya. Nggih. Siap. GWL. GWL, garwane wong liya. Ngono kuwi lho. Adi Bagong. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu opo jeneng ati. Bye.
Ayo Mas Gendut, kanca-kanca ndang diatur jumeneng bangsa. Ayo lho. Sliramu sing tak tresno karene wong liya. Aku wis kebacot tresno. Nanging ati kawe loro ae nyanya ditoki lemes aku lah yo ning apa sih gayeng regeng pas Bagong tak suwun kanthi lodang penggalih monggo Pak Di Bagong nderek mayu bagya tetembangan sampe tamis yo Di ngersake Ririn po Yanti po iki ketoke ledek limo iki ketoke Mbak Bagong kabeh iki ketok iki enggak Di nang mriki Pak Di Bagong monggo Mas, pundutane tetes Mas. Tata. Mbah Bagong kan rasa tetes. Mbah Bagong, iki ora dikon jumeneng. Jumeneng no. Jumeneng no, pitrae jek diturai. Ku kapokmu kapan Mbak saiki? Hey!
Oh,
badhe tindak pundi katengaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora ngati timbang nganggur kebagong turun ngandani. Kau panjumunan keluarga pamuku gati wonten pamundutan gubuk asmoro wido bekso cacah lima disuwun jumeneng bekso mangke bibar gubuk asmoro wonten pamundutan sinom nyamat buwarni
Bu Warni mangke disuwun nyaket sing mengkugati. Nanging sakderengipun kepareng katur sinom nyamat kepareng apa naturaken gubuk asmara. Inggal mangke kanca-kanca sowan ndoro. Angel menok beksa. Monggo Bu Warni, gubuk asmara sing ngersake keluarga pamit kugati sami padha beksa padha joget. Wida beksa cacah 5. Tak suwun jumeneng kabeh. Dianti monggo Mas Warno sak keluarga mbok pilih bareng beksa. Iya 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 aku kelingan gubuk kain biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang kuwi kondong arangan. Katrina ae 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 siap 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 anu Warni meri merine apa perinin goyang iso teko kelemah Warni gak iso meri sedih aku Warni ha cegeh kok goyang sik Bu mangke minggah kedalan ya to ya cetete sajrene ati tetan luntur saya merang ati ke dalan orang pupuh to dadi garwa yo bergalar ning gubuk iya asmara ke dalan to Oh,
Mungkin bablas nih anaknya siapa gitu mas? Tak rewangi mati geni papri harapin lulu hati aku rapet rapi mok selirangmu prio tak tadi ratapan sebut apa yang sehingga oh Bang Doli Rien oke okay. Ini kalau beten sakit deh ya oh oke okay. Pancen iki luputku mumpung Pak Non langgar pledek balik nih ngesrep tayub ben rame ya Pak No. Mumpung balik
aja dibandingke mas. Aja dibandingke mas. Iya aja bandingke lajeng minggah kacu kuning keluarga pamegugati garap kali pupuh kacu kuning mangke kali laklo kula sakadang keluarga ageng wis nulara sowan lho. Ayo dik dik ke diki selendang sutra kuning kacu kuning digarap siji-siji garap perong pupuh. Pamit aku.
perpisahan janji ora dilalekke wis masa kaya pikirane kowe ati kosong malang ning kono kowe piye Satoyo pamit budaya pinunggal sawetawis ana mong mekaten kirang langkungipun nyuwun pamuntun kunduripun nderekaken sugih kundur rahayu ingkang sami pinanggih ing akhir wallahul muwaffiq ila aqami tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.